Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala hadihin ya wa ala kulli salihah wa ila hadratin nabil mustafa rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitil kiram wa khususan ila ruhi amtikal faqir Bapak Tarsiman bin Charman wa jami'i ahli al-qubur alladzina yukbaruna fi qaryati Tenajar Tengah wa usulihim wa fura'ihim. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillahi fatihil barakat mukawwiril awqati wassa'at wassalatu wassalamu ala sayyidil kainati wa sayyidil makhluqat wa ala alihi wa ashabihi du'ati ilal khairat wa man tabi'ahum bi ihsani fi jami'il halat. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri. Amin. Amin wong Tenajar. Wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma balang jumroh, moga-moga balik ngaji bisa daftar kaji bisa umroh. Allahumma secowet, moga-moga balik ngaji rumah tanggane tambah cocok lan awet. Ya Rabbal. Ning endi genae ilmu lirboyo dalane wetan, ning endi genae swarga yang dodok ning pengajian. Ya Rabbi bil Mustafa waghfir lana indung-indung kepala lindung, nini-nini goyang TikTok. Ana sing wis tua TikTokan bae gini. Ora isin ora wirang ya. Keduhung adu keduhung orang ngaji dadi goblok. Ya Rabbi bil Mustafa Sallu ala Nabi Muhammad. Hadratal Mukhtaramin, para alim, para ulama, para sepuh bini sepuh, para ustaz dan ustazah, wabil akhas wal khaswais dumateng Kiai Abdul Muttalib, Kang Midin, Kang Lebe, Makhdum. Wabil akhas orang nomor wahid di desa Tenajar Tengah, Bapak kuwu ingkang wonten halangan, muga-mugia dados kuwu kang amanah. Amin. Kuwu kang ora bisa turu mikiri rayate. Sing tekane lebe alhamdulillah. Bakal ning lebe ku aja takon apa-apa, takone rang dana pira apal kabeh gini. Para panitia penyelenggara peringatan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-79, wabil khusus dumateng remaja ora urus ingkang sampun ngawontenaken tasyakur tahadus bin ni'mah, muga-mugia pemuda-pemudi ora urus diparingi berkah uripe kabeh. Wis digenti rasa pegele nang Gusti Allah kelawan sukses kabeh ke depane. Amin. Ya Rabbal. Kula ngaturi bungah sing bengen bakaning Tenajar ngaji. Ya Allah keceluk pasti sing ngadiri kebak. Oh bengikian kebak. Saking kebake siji wong siji korsine telu. Ana sing nggo slonjor ya ana sing nggo sendian tangan ya ana. Ya ora apa-apa mbok selonjor ning pengajian oli ganjaran daripada selonjor ning organ. Bener ble? Nah, jare wong Tenajar ka ilok ngomong rugi temen wong kang urip orang ngaji, awak sehat dipungkiri modal dodok karo kiai. La ilaha illallah wong Tenajar ya.
modalnya dodok bareng karo kiai, wong pengajian laka kiai ini ya gagal. Gini apa mboten? Ulangi encak wong babadan dia. Rugi temen wong kang urip orang ngaji, awak sehat dipungkiri, modal dodok karo pan ya apang beli go. Astagfirullahaladzim, wong tenajar ya cah. Wong ngaji mah harapan ngerti ya harapan. Di dalam syariat Islam kusing wajib lurune tolabul ilmi, pinter mah beli wajib. Weru kapasitas wong tenajar ku pada kayak Jagapura kon ngerti kabeh wala preketek. Matur wong tenajar bakal ngaji ya bar len tembe bubar gawis pada mending bak loke tulen masih jentul wis. Jadi harapan ngerti harapan beli kunta ngerti asro nemen temen. Nggih napa nggih? Ulangi, modal dodok karo pangertia apang, syukur bisa manjing ati, balik ngaji bareng-bareng dila bisa wong kalah. Alhamdulillah datang dalu puniki kulalan sampean kabeh wis ngucapaken kesuwun dumateng para pahlawan panjenengan sedaya ingkang sampun berjuang. Indonesia niki wong tenajar waktu merdeka ora sekoyong-koyong oleh hadiah sing Belanda, ora. Indonesia merdeka iku atas dasar cucuran air mata, atas dasar cucuran peras keringat, atas dasar nangis bakal bengi karo Gusti Allah. Bagaimana mungkin manjing akal bambu runcing bisa ngalakna meriang. Tapi kelawan bi kudratillah wa bi iradatillah wa bi idnillah Indonesia alhamdulillah merdeka. Waktu peperangan 10 November Bung Tomo lapor ning Mbah Hashim, jare Bung Tomo yang Mbah Hashim penjajah sekutu, berarti bakal penjajah sekutu isi orang mung Belanda mawon, anak Jepange, anak Portugise. Mbah Hashim penjajah sekutu kawis parak perang yayu aja kesuwen, jare Mbah Hashim aja gerek dimulai perang, aja wani-wani mulai perang sadurunge nonggoni kiai-kiai Cirebon lan kiai-kiai kang ana ning Indramayu. Dadi sampean dadi wong Indramayu kudu bangga bengene kiyaine sakti-sakti. Bengen. Zaman sekinci kang sakti beli sakti aja sembarangan. Nonggoni siapa kang? Mbah Hashim nonggoni Kiai Abbas kang ana ning Buntet. Kiai Abbas Buntet nggawa pasukan santri-santri Cirebon dan kiai-kiai Cirebon kang ana ning Cirebon lan kiai-kiai kang ana ning Indramayu mangkat perang kabeh ning Surabaya. Begitu mudun sing kereta Mbah Hashim deleng golongane kiai-kiai Cirebon lan Indramayu teka, Mbah Hashim langsung ngucapaken hubbul waton minal iman. Anak kiai beli ngerti waqalan Nabi sallallahu alaihi wasallam hubbul waton minal iman, goblok demen. Hubbul waton minal iman je waqalan Nabi. Kun kudawe Kiai Haji Hadratus Syekh Kiai Haji Muhammad Hashim Asy'ari membela tanah air termasuk jihad sampean kabeh. Kenapa? Karena sebelum iman harus ada aman dulu. Bagaimana mungkin iman lamun keadaannya orang aman? Paham napa mboten? Ening Palestina kambo kon iman nemen-nemen angel. Untung sampean urip ning tenajar tahajud bengi ana sing ngebom bleh. Ana laki nih sing ngebom ngentut tet. Jadi sebelum iman harus aman dulu lan Indonesia alhamdulillah wis aman apa dereng? Aman. Begitu Mbah Hashim wis ndelong golongane kiai-kiai Abbas Buntet pada teka jare Mbah Hashim ya Bung Tomo segera kumandangkan jihad. Kiai-kiai Cirebon singa-singa kang ana ning Cirebon wis pada teka kabeh. Tembeke Bung Tomo wani buka peperangan. Maju bismillahi Allahu Akbar. Kiai Abbas Buntet nggawa perang iku senjata je kacang ijo. Orang manjing akal iki pribe. Tapi aja sembarangan Pak.
Kiai Abbas buntet mudun sing kretang gawa kacang ijo ding teberaken ning golone penjajah sakutu. Siji kacang ijo dadi jin, siji kacang ijo dadi tentara-tentarane Gusti Allah. Saktine kiai zaman bengen. Masya Allah, barang wong tenajar kacang ijo nggo sarapan. Kon sakti mamba mendi gawene memangan bae urip. Wong ngadiri pengajian ben geglayem bae cangkeme. Ya ora apa-apa nang ngadate wong ngajang ngantuk ya mbok ya. Masya Allah. Kenang apa Kang kiai-kiai zaman bengen sakti-sakti ya Allah. Ari wong sakti kumbok berarti wong parek karo Gusti Allah. Wong baka parek karo Gusti Allah ya dadi wali-wali ya Gusti Allah. Wong baka wis dadi wali njaluk apa bega ding turuti Pak aja maning mabur ngilang kecil-liwil. Wong ning alam dunyaku sing bisa ngilang kari wong loro siji wali Allah, nomor loro sing bisa ngilang wong sing duwe utang bang mekar. Bisa jaga muyu maning keciri kabeh. Moga-moga sing sugih utang-utangnya lunas kabeh. Wong sing rada anteng ambine gede mbu apa utangnya kan. Sallu ala Nabi Muhammad. Kiai Johar Balerante Pak. Kurang masyhur apa tentang Ki Johar? Ki Johar wakila istri papat tinggal saumah. Akur kabeh rabine papat. Barang kula siji be ora keurus. Blagai pengen nambah. Ki Johar Balerante ngusir penjajah sekutu apa senjata dami bekase pari kang ding paneni Pak. Ding empos kapal-kapal meledak kabeh. Masya Allah. Kenang apa kiai zaman bengen sakti-sakti ternyata dibongkar. Kiai zaman bengen setiap kali diundang ceramah ora ilok jaluk amplop malah kiai ini sing gawa amplop tuli tekaning tempat dung siji-siji. Mulane sakti-sakti. Kiai zaman kin kaya kononnya bangkrut Pak. Wong rabi kudu mangan. Kudu belanja. Tapi ya jangan ngecek bagian kula mengken rada sakti gitu. Sorban lah mau tekipat naning kita metu bledogane gitu. Mung sombong bae. Alhamdulillah. Seniki sampun aman, Indonesia aman ya Allah. Moga-moga Indonesia kedepannya subur makmur, gemari paloh jinawi terutama wong tenajar ki ambar aja mikiri utang bae. Moga-moga sampean kabeh ding pai rezeki ning Gusti Allah kang ding dawaken ning Syekh Mutawali Asy-Sya'rawi. Jare Syekh Mutawali Asy-Sya'rawi wong tenajar rezeki niku ana patang tingkatan. Ana pira je? Ding catet amber balik masih kelingan apa kang kula omong. Mong kula sampean balik ngaji ding takoning lakine oli apa nok enak je kiene rame. Ding catet bae ibu-ibu gawa pulpen beli Bu. Bapak-bapak pulpennya digawa Pak. Gawa alhamdulillah. Siji tingkatan rezeki jare Syekh Mutawali Asy-Sya'rawi al-malu huwa adna darajatir rizqi Allahumma sholli panitia yang ngupahi banyu larutan berarti ki panitia suudon karo kiai disangka kiai ini panas dalam gini. Bagus Kang. Pertama tingkatan rezeki jare Syekh Mutawali Asy-Sya'rawi al-malu huwa adna darajatir rizqi. Ana rezeki sing rupa duit, ana rezeki sing rupane banda niku rezeki kang rupa duit, rezeki sing paling bawah molane ning maslahiyah duit awas sing hati-hati. Pada rezeki sing paling bawah ku duit, syukur sampean sugi alhamdulillah. Ding jaga baik-baik kang wis sugi. Aja nemen-nemen, aja sampai gara-gara duit seduluran dan dia pegot, aja sampai gara-gara duit rumah tangga akhirnya hancur. Na'udzubillah summa na'udzubillah min.
Terutama bakal bab duit sing nemen-nemen biasane wong lanang ta wong wadon. Enak tadi wong wadon Pak, wong lanang blenak. Apa sih Kang? Wong wadon enak laka duit kari nyentak. Mulane los Pak, survei rata-rata ning dalan wong edan sing akeh wong lanang. Kenapa apa sih Kang? Biasane wong lanang baka edan pegel kan kah? Disewoting rabine bae, mekaya sewot, nganggur baya sewot, tekaning kerjaan ding sewotin ding bos dadi wong lanang urip ora kari karo bentakane wong bae. Mulane wong lanang saya gering wis aja edan bae enaknya. Ya apa maning wong lanang sing ora duwe pekerjaan Pak. Aja maido loh. Zaman semakin canggihku beberapa pekerjaan wis akeh kang digenti karo mesin kok. Aktivitas manusia sudah banyak yang diganti dengan mesin. Bener apa bener? Akhirnya pengangguran merajalela. Ning tenajar ki bakal bengen panen. Wong kerja ning Jakarta gak pada balik melu panenan. Sekin malah kasing balik wong panennya diganti karo komben. Bener? Ya akhirnya kan judulnya yang kaya makin kaya, yang miskin makin. Sing keder kan wong miskin, pan makaya apa? Ya ujung-ujungnya dagang rantang. Apa Kang? Rantang runtung bae. Gini apa nggih? Gini apa nggih? Ora weruh ta wong lanang luru kerja kangelan. Mulane bener jare lagu nasi daria kah? Encak wong tenajar bisa nasi dariaan biya. Tahun 2000 kerja serba mesin, berjalan berlari menggunakan mesin, manusia tidur berkawan mesin, makan dan minum dilayani. Sungguh mengagumkan tahun 2000. Namun demikian penuh tantangan, penduduk makin banyak, sawah ladang menyempit, mencari nafkah. Tenaga manusia banyak diganti mesin, pengangguran. Sawah ditanami, gedung dan gudang, hutan ditebang jadi pemukiman, langit suram, udara panas akibat. Hebat, tepuk tangan buat masyarakat Tenajar. Masya Allah. Nasi daria bisa, Tenajar dilawan. Wong Tenajar nasi daria oke, isi gosah, hadiwan, rotiban, jamiahan, dian anikan, mantap, oke KB. Sing keder malaikat kinki jigelongan kining pengajian anak organ metu ngarep kinki. Sallu ala Nabi Muhammad. Nopo malih masalah khiyar rumah tangga niku kang di ngurusi pasti duit. Ning sukra kula ceramah lebene curhat karo kula Kang Kiai. Ning desa kula ki rata-rata lanang wadon pegatan gara-gara ekonomi. Sing rabine beli gelem nyukuri, kang dadi lanange pada bae, beli gelem mekaya. Duit dan duit, padahal duit bukan segalanya. Wong wadon mah dari ujung-ujungnya bakal jaluk duit kanggo skincare niku. Aduh Pak, rabine sampean maning, rabine kula gak pada bae. Zaman kini wong wadon pada glowing Pak. Pokoknya di balik istri yang glowing pasti ada suami yang montang manting. Bener beli? Orang di ngurusi rai, teplak. Rai bekang di ngurus. Mulane jare lagu tuku cuing kecampur areng, raine glowing sikile. Astagfirullahaladzim. Orang di ngurus rai. Ana ning kene sing raine bagus sikile ireng. Sikile boreana, amber pada putih.
Wong wadon ding pai duit ora sok nyukuri ning rezekine wong lanang, akhirnya pegatan gara-gara duit. Ujung-ujungnya orang pegatannya mangkat luar, tetep bae mangkat ning luar, balik sing luar ya njaluk pegat. Mulai jare bari dine ka ake wong wadon kualat dumateng laki, dipai rizki tapi jarang disyukuri, sampai wong wadon mangkat luar. Ucapane laki ora ditu, janjine wong wadon lagi arep mangkat, ngomong ning laki gawe umadeak, tapi nyatane langkah sing tepat malah balik matane mencilak, maksa laki jaluk di la ilaha illallah. Oh tenajar bisa bari dinan kabeh, hebat tenajar, masya Allah. Aduh, ngomong-ngomong jam pirak ini, Allah. Kang kipasnya rada madep mana gak Kang? Pangapunten nggih bokat kula rada rewel, mau kula ngomongin Kang Abdul Muthalib, Kang jalu kipas, asale kula tes jamu rada gerah, terus jamu kan dadi ngringet nggih. Nu alhamdulillah niatnya kula beli teka endah bae jeneng hati sapa sing ceramah. Ya ding kok di ngoncok ning Kang Abdul Muthalib kula ne. Shallu ala Nabi Muhammad. Moga-moga ding pai rezeki Kang barokah kabeh. Nomor loro jare Syekh Mutawali Asy'arawi tingkatan rezeki sing nomor loro. Wal afiyatu a'la darajatir rizqi, sallallahu ala Muhammad, sarang-sarang sallallahu. Sing nomor loro tingkatan rezeki yaiku wal afiyatu a'la, ding pai nikmat sehat, ding pai nikmat waras, iku derajate rezeki kang paling dhuwur. Wong tenajar duite akeh kaya ngapa, umai baguse kaya ngapa, ora arti apa-apa lamun kang duwene ngidep penyakit. Umama bagus tingkat motore papat, keramiknya mengkilap, kang duwene setruk, enak beli enak. Mulane bahkan dong aja jalut duit bae tambahi awake waras, nikmat napa mboten? Duite ake awake sehat, enak napa mboten? Masya Allah. Kepripun kang urip amber ake sehat teh tepai cara sampean cak ilok mikir beli kenang apa ya kula kia enggal bulan pasti blenak, berarti sampean urip masih ake sakit ya karo sehat. Kanjeng Nabi sepanjang sejarah iku pernah, sepanjang sejarah Kanjeng Nabi sakit mumping pindo. Pertama wangsul ziarah saking makom bake, nomor loro indal ajal sak durunge wafat, mumping loro-lorone Kanjeng Nabi sakit. Baru wong tenajar tengah aku sakit wis ping pira kono, ora kehitung. Kenapa sih Kang? Gara-gara wong tenajar terlalu sering urip persoalan dunia ndeleng wong saduwure. Ning kitab Nasoihul Ibad ding terangaken ana papat alamate wong celaka, alamatus syaqawati arbaatun. Di antarane wa nadzaruhu ila man fauqahu fid dunya. Haram ajailok urip persoalan dunia ndeleng wong sak dhuwure. Bakal persoalan dunia ndeleng wong sasore sampean. Wong tenajar je duwe mobil, ya wis ajan delang na wong duwe kapal, tapi ndelange wong duwe motor. Sing duwe motor, ajan delang na wong duwe mobil, ndelange wong sing duwe pit. Sing duwene pit, ajan delang na wong duwe motor, ndelange wong sing ora duwe apa-apa bisane mlaku. Sing bisane mlaku, ajan delang na wong duwe pit, tapi ndelangen wong ora bisa tangi-tangi acan kenang setruk.
Sing setruke aja ndeleng wong bisa mlaku, tapi ndelenge wong sing lagi bengi masih kanda, masih enak, masih rosa, esuk temu mati bae. Lamun wong tenajar je bisa menerapkan urip ndeleng persoalan dunia mengesor, insya Allah aman tenang uripe. Kenapa gawene sakit bae terlalu kaken niteni ning persoalane wong kepo. Anak tangga tuku motor jantungnya seok. Anak tangga bangun umat jantungnya. Tangga tuku mobil jantungnya. Ya kaken seak seok suwe wah. Bener beli Pak? Penyakitku Pak Bu tekanan awake manusia menurut faktor yang lebih besar ikut kenang faktor pikirannya sampean. Makanan dan minum hanya beberapa persen saja, tapi sing paling gede tekai penyakit ning awake sampean gara-gara pikirannya sampean orang bisa tenang. Paham? Paham Yasro. Sampean kok bakal sakit hari wong sakitku lamun orang mati ya waras maning. Ya toli wong pada mati kabeh lah coba di maning. Sing aran mati ku tekane ora permisi, tanpa damai, tanpa kompromi, bisa awan bisa bengi, ora pandang lebe, ora pandang santri. Arepan dadi pejabat, arepan dadi polisi, pan pedagang, arepan petani. Mulane aja sombong sebab manusia kabeh bakale. Sampean kok bakal mati aja nunggu ning kuburane Pak, lagi dinggotong ning katil biga wis kerasa antara surga karo nerakane. Kanjeng Nabi dawuhe idza wudi'atil janazatu wahtamallaha rijalu ala anaqihim fa in kanat salihatan qalat qaddimuni. Engkau sampean ki lamun mati dinggotong ning katil sak dhuwure katil, lamun sing matine mayite saleh lan salehah begitu dinggotong jare mayit yang ngomong qaddimuni gagian atrakan kita mulane ilok ndeleng beli wong mati katile enteng santer ilok ndeleng beli. Mungkin amale bagus, moga-moga sampean amale bagus kabeh. Mulane sing mati ku ora dadi jaminan kang kita lemu kene abot beli-beli. Ora jaminan wong lemu mati abot, ora jaminan wong gering mati enteng. Tanggai kita anak kok wong lemu beli karu-karuan. Sampai numpak beca beli kemot. Begitu mati enteng. Salore kita wonge gering aking, begitu mati katile ketumplak. Gering. Niku ora dadi jaminan. Fa in kanat ghaira salihatin, tapi lamun sing mati mayite dudu mayit kang saleh lan salihah, begitu dinggotong sak dure katil jare mayit yang ngomong apa ya wailaha aina tadhabuna biha. Jare mayite blai celaka temen insut lamun bisa ngomong jare mayite wong gotong balik maning bae ning tenajar, balik maning bae ning babadan yu, kita durung siap ketemu karo Gusti Allah. Kita durung siap ketemu karo Gusti Allah. Isin kelingan ning tenajar tengah bakana bane wong ngadan krungu makrungu marake beli. Balik maning bae mulane jare Ratmina lamun kang mati salih lan salihah nalika digotong rasa bunga pengen cepet diaterna ora sabar pengen manjing. Alhamdulillah. Tapi lamun mayite cilaka nalika digotong nangis langsa pengen balik maning maring bakal wedi mangkene disiksa naudzu lakonana temenana amal solih lan solihah muga amale katrima ning dosane dipangapura bareng-bareng yo lakona
Ajama la ilaha illallah. Lagu mendi jawab mendi kan. Jawab mendi. Ikan ningguri jawab lakonana temenana wong mati mangsa ya salah ngajake lakonana temenana amal solih lan solihah muga amale katrima ning dosane dipangapura yo lako ajama wis angel ngaji karo wong tua-tua mengken kon paham memang mendi wis moga-moga intinya sehat kabeh badane amin. Ingat ya urip ajan deleng wong sak duwure tapi deleng wong sangesore amber akeh syukure. Nomor 3 derajat rezeki jare Syekh Mutawali Asy'arawi wa salahu abanna afdalu anwa'ir rizqi dingpai anak solih lan solihah iku utama rezeki. Ya maaf sampean oli loro mau kadurung sempurna duit akeh umah bagus awake waras mung anake nakal enak bleh anake durhaka karo wong tua bakal dibeluk matane mencilak enak bleh enak. Syukur-syukur oli telu-teluane duite akeh awake waras sehat walafiat jing tambah-tambah anake solih lan so amin. Priben carane gampang sampean ilok dongakna anak bleh ilok tepai carane wong dongaiku amber ding kobul jare Kanjeng Nabi ke dawe udu Allah wa antum muqinuna bil ijabah wa alamu annallaha ta'ala la yastajibu du'a min qalbi ghafilin lahin. Sampean bakal donga sing renteg atiye sing yakin bakal ding terima dongane ning Gusti Allah lan inget Gusti Allah bakal ngijabahi ning dongane wong tenajar kang duweni ati temenanan. Bukti temenanane usahana bakal donga bari nangis. Pertanyaane ilok blindo ngabari nangis angel nangise lah bak orde duit kan nangis serog wong tenajar bakal bengi tangi nangis karo Gusti Allah ngaku akeh dosae tolin jaluk anake solih solihah insyaallah dikabul amin. Wong keder nangis lu angel digawe-gawe lucu kone oliye asale perkara nangisku urusane karo ati beli bisa nangis digawe-gawe sehingga priben Kang pertama ngaku akeh dosa dikit. Oh nangis yang kau wong tenajar tabakan deleng lakine demenan baik tembe nangis bari nembang dengar pelawang jare rabine senajan masih demen sun rela ngelepasakeun senajan batin larang kita kudu nerima aye Masya Allah tembe kayak nangis lakinya demenan baik begitu lakinya balik disentak rabine sing dia koplak beli balik temenan baik kita ninguman nangis mikiri sampean wis Kang je mulai sekian sampean lu ngamendi kulane melu Kang aja ding tinggal rabine nembang maning bae mendi parane yen kakang lunga tulung kula digawa arep sadina arep saminggu Kang kulane melu klambine celanane bentinge ulah pucuk tak bisa kiai ini bisa nembang sedang dutan bisa kecil dangdut mah urusannya kula mbok wong dangdut ku seni aja lok maido sampai nih wong seneng dangdut aja lok maido dangdut ku ora haram ora apa
Dangdut ku seni, seni iku indah. Hidup dengan ilmu akan menjadi terarah, dilandasi dan didasari dengan seni akan semakin menjadi indah. Wong urip karo ilmu bela ka seni ya gelis tua. Asrep. Rog wong tenajar ilok ngrongokna wong takbiran bleh. Sedih bleh. Kenang apa yo ngana lagu sedih sote. Rog wong takbiran laka lagu karo ilmu bae. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Enak didirokna. Blenak. Tapi begitu takbiran ana lagu ana seni. La ilaha illallah Allahu Akbar. Enak boleh. Ana apa ya? Ana seni ya bos. Pada bae kula karo wong tenajar seneng dangdut. Aduh, rai-rai dangdut kabeh manteran kene. Idola kula Kaji Oma Irama terlalu. Kaji Oma orang ngefans sama Mbak wonge ganteng, Senin Kemis puasanya jalan dikire suwe, wonge ganteng, ngaji fasyekh, rabine akeh pisan. Aduh, lamun kula dadi oma beres ini. Rabine pating kletek. Mung iloke Pak, li mulane aja nyalakna wong ngaramna dangdut juga, iloke dangdut ki kotor. Kenapa ding kotor ding penyanyi dewek kang ora bertanggung jawab. Ning Jawa Timur viral anak organ bebas sawer 10.000 dalakna ning jero dada. 10.000 perak pe oli dada. Iki sing rusak dangdut model kayak kene. Bener napa bener? Sing nembang roke ketat. Pupu yang ngalor. Sikile nanjak ning dhuwur salon. Sing dengan sore mangap bendelengna artis. Iya ble. Mangkanu artis lamun nembang ora goyang enak ta blenak. Enak waduh goyang zaman kin goyang apa sing durung anak wis anak kabeh. Dua serigala dua goyang dribble, dua gobas goyang basah, dua sumangka goyang mantul, dua bunga goyang mekar, Inul Daratista goyang ngebor, Permatasari goyang ngecor, Anissa Bahar goyang patah-patah, Dewi Persik goyang gergaji, Claudia goyang bebek, Ademoka goyang uget-uget, Cahyadi Jajanata goyang dua jari, Jaskia Gotik goyang itik, Cita-Citata goyang dumang anak kabeh. Kader sing durungan aku siji apa kiai goyang dungsuk durungan aku. Astagfirullah. Monggo bokat wong tenajar pengen gawe goyang dungsuk durungan. Dungsuk namono ndase. Siapa sing ngomong apal-apal bae? Ya apal oli ngapali. Lumayan gue modal ning panggung coy. Wong ngaji lempenganmu potongan-potongan balik kabeh ini. Jare tanggane mendi bo jadi durung dong ngantuk. Kiai ini jadi lempengan be kayak linggis. Sallu ala Nabi Muhammad. Jadi carane wis weru ya, yen donga bari apa aja bagusnya? Bari nangis. Mung aja ning tajuk aja ning masjid dongane. Kula salah siji kiai sing paling ora cocok baka ana wong zikir suwe-suwe ning jero masjid. Apa sih Kang? Aja dadek nak ume sampean kayak kuburan. Ibadah ning masjid tekan umat tukaran dan di umah kila kaber-kaber kaekin. Orang-orang cocok kula Pak. Sumbayang tasbih, sumbayang tahajud ning masjid ning tajuk ning umah geneh tukaran. Padahal bagus umah ning jero kamar laki karo rabi marhabanan. Aduh. Jare laki nek nok engkone nyautian nok ya aang sing maca al jannatu wa na'imuha sa'dul liman yusalli wa yusallimu wa yubariku alai. Jare rabine awelo ning jero kamar. Masya Allah. Begitu antirillahumma qabrahul karim bi'arfil sadim min salati wa taslim. Jare laki nek kari nonok jemona waca wabangdung kone ae sing nyauti.
Rabbine maca wa ba'du fa anqulu huwa sayyiduna Muhammad bin Abdillah bin Abdil Muttalib wasmuhu Syaibatul Hamdi humidat khisaluhu saniyah. Jare lakine Allah subhanahu ning jero kamar. Begitu ya tala'la usana ayeuna jeung ngadeg. Laki rabi ngadeg ning jero kamar toli anta syamsun anta badrun anta nurun fauqa nuri ning jero kamar mbok. Masya Allah, maaf tua semene ilok beli marhaban ning jero kamar. Ning kamare gelut bae kawen. Ora gelut dohire gelut batin. Astagfirullah. Baka wis nangis, carane wis weruh, maka luru waktue kang bagus. Carane bagus, luru waktue kang bagus ben hasile. Paham napa paham? Waktu kang paling dingin jaba kang gondong anak-anak ben dari anak kang saleh lan salehah. Lurua wong tenajar kabeh usume wong pada turu toli sampean tangi iku kang paling dingin jabah. Berarti antara jam 12 sampai tekaning subuh, jam 1 mangga, jam 2 ora papa, 3 bagus. Sing penting tangi. Ilok tangi beli. Idi acah. Iku ning gorila. Andon apa bakat tangi? Andon share. Wis katokan maning. Donga karo Gusti Allah bari nangis termasuk wong wadon dikan deleng lakine tingkai wis beda aja diumbar aibe wong lanang ning media sosial walaupun itu fakta duwe laki jeung nganggur be aja diupdate ning status curhat karo Gusti Allah bari nangis ya Allah kula duwe laki angel ding warai baka esuk mabok awan ngeslot sore ngedu ayam. Angel marai ya Gusti bokat mati ya mati be mana lah. Ya aja masa dipateni. Sadarna Gusti ati laki nih kita yang makan we tulang punggung keluarga ya Gusti ya. Disadarna Gusti kon gelem kaya maning gal dina dagang gula gulang galing. Nangis ya karo Gusti. Aja diumbar ning media sosial kun mawong wadon idik-idik ndeleng lakine ora cocok karo lakine gawe status. Say minta sarannya dong, duwe laki nganggur be enaknya di ngapakna ya. Bature pada komen tekek bae. Ya akhirnya wong pada weru yen sampean rumah tanggane lagi ora harmonis jadi bahan kandaane wong sejen. Naudzubillahi min. Moga-moga anaknya soleh-solehah kabeh. Kau bengi tangi. Insya Allah bisa. Iya. Anak soleh-solehah iku mbok. Nalikane sampean mati, terutama bapak-bapak gitu, Pak. Imam Ghazali, Al-Imam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali At-Tusi. Gawe kitab Ihya Ulumuddin, tepatnya di Seloro, Pak. Nyantu makan dawe Kanjeng Nabi. Jare Kanjeng Nabi la yalqallahu abdun bidzambin a'zama min jahalati ahli. Laka wong tenajar lor kidul tengah sing mati gawa dosa sing paling gede, gawa dosa sing paling gawat kecuali ninggal anak rabine dalam keadaan bodoh. Anak durung gelem ngaji wong tua toli mati tanggung jawabnya gede, Pak. Terutama bakal ngaji tanggung jawabnya wong tua. Mangke sampean dihisab nang Gusti Allah pertama wong lanang dingin. Joni, ay anak Joni ya. Aduh maaf Kang Joni ya Allah, anak be temennya cah. Genti aja Joni. Agus, anak maning bodoh. Anton, anak kabeh. Wong tenajar tengah sira wong lanang ke dari mimpin rumah tangga bener tak beli wani-wani mati sira. Bagaimana dalam keadaan kondisi anak rabine sira? Dua anak beli, dua Gusti. Ngaji beli, ngaji Gusti. Siapa sing nguruk? Kula dewek selamat Pak. Anak bakal bisa tembak ngaji aja langsung ding titip naning kiai minimal Fatihah ajaran naning anaknya sampean ben sampean selalu oli ganjaran setiap kali anak sholat minimal Fatihah 17 kali dalam satu hari.
Setiap anak sholat ganjarannya ngalir juga nggak sampai. Kenapa? Karena Fatihah anak bisa sing wong tua. Rugi temen anak ngaji langsung ding balang ning kiai. Kanggo kiai kone ganjarane. Ding belajarin sampean baik. Lagu pujare, ana lagu kempekan. Kempekan sih kayak ngapa? Rada angel bah kempekan mah. Bis tuh mas bisa cangkeme alot mambu jalabiang. Bakal kempekan kayak kenen gitu. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kempekan narane. Kang ora bisa murotalan bae sing ana lague. Murotal si priben. Bismillahirrahmanirrahim. Arane murotal. Bisa ble? Ora bisa babadan bewis lagu-lagu babadan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah ngalamin. Rahman Rahim, Malik Medin. Ya Allah, lagu babadan kayak kuntem. Mulane wong Sumbayang lah kasih ngerasa suwe-suwe wong imame blenak. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Aja sampai ninggal anak dalam keadaan bodoh. Apa anak zaman mungkin pada ngelawan karo wong tua. Sampai bakal dilawan wong tua mantar bisa nangis. Kalingan ning lairane wahanan ala wahan, beban berat di atas beban yang paling berat. Gini apa mboten? Wong tua lagi lahiran anak. Jasa ibu pada manusia sangat berharga, mengandung, melahirkan dalam derita, mengasuhnya, merawatnya penuh kesabaran. Tengah malam terbangun karena tangisnya. Anak tangi waya bengi nguyuk crut sing nyewoki bapane tamboke. Bapane lagi apa? Astagfirullah. Wong tua, mulane wong tua bakal dilawan bisa nangis ning kamar cu. Ajang lawan karo wong tua. Ajang lawan bocah nom ke bocah nom ora urus. Sengaku-ngaku jagoane sampean. Sengaku-ngaku hebatnya sampean. Tulung pesene kula padu siji ajelok wani karo wong tuane sampean dewa. Iku swargane sampean. Mekaya ibadah semendi wakele. Mekaya semendi adone mangsa ngarep barokah lamun karo wong tua nglawan. Hormati wong tua karena jarak Kanjeng Nabi datang kitab Mukhtarul Hadis diterangkan ana rong dosa sing lamun wong babadan tengah nglakoni hukumane siksane ora nunggu ning akhirat ning dunyane wis katon. Apa Kang? Isnani yu'ajjilahumallahu fid dunya al-baghyu wa uququl walidain rawahu at-Tabrani an Ibnu Abi Bakrah. Ana rong dosa sing lamun wong babadan tengah nglakoni hukumane ora nunggu ning akhirat ning dunyane wis katon ning dunyane wis benak. Sapa? Al-baghyu pelaku kedoliman. Loro wa uququl walidain wong kang lawan karo wong tua. Titenana wong lawan karo wong tua. Kang ana je tanggai kita nglawan karo wong tua tapi uripe sugih. Bagen sugih bega biasane rabine nglawan. Beli je kang nurut bagen anake biasanya durhaka. Beli je kang anake je beli durhaka malah nurut bagen. Iku arane sing ding arane istidraj. Apa je? Apa Kang istidrajku? Ana wong babadan beli salat, beli zakat, beli kaji padahal mampu tapi uripe enak bae. Iku istidraj. Aja pengen-pengen. Kunku jare Gusti Allah, ayo entok nakaben nikmat dunyane. Ayo seneng-seneng sing suwe sira ning alam dunya. Tapi ingat, ada kehidupan setelah kematian tonggonana ning dinakuun. Ana wong beli zakat sugi, ana wong beli salat sugi. Ana beli aja pengen-pengen istidraj niku. Masih enak ga wong babadan melarat tapi turu ngorok. Adem, alhamdulillah. Moga-moga sing ilok lawan karo wong tua tobat kabeh karo Gusti Allah. Amin. Singaran tobat jare Ratmina kayak kenen. Ratmina nongol ciri-ciri pengajian arepan pragat kinki. Jam 11. Hari wong ngaji ku lu sajam. Luwih sing sejam lemburan. Takonana Kang Abdul Muthalib ngelembur tak beli kini. Yo rongokna ulang ngarang sairat minakin ki bulan puasa sair ampuh.
Syair ngajak tobat karo Gusti Allah. Aran tobat ninggal ning maksiat. Wong babadan sing pada kompak muni kabeh ngintil ning kula sebagai bukti biwasilah memperingati hari kemerdekaan balik kang masih ngelawan ning wong tua dadi tobat kabeh amin. Sing durung gelem marak nemu salat tekas titik dadi gelem malak amin. Sing masih mencilak bening wong tua dadi mari kabeh amin. Yo sama-sama aran tobat ninggal ning iman Islam kudu sing aja sampai mati durung siksa Allah kang luwi dunya kang nikmat mung andon liwat. Sama-sama muni dunya kang nikmat mung andon liwat. Sing kompak wong tenajar yo. Dunya kang nikmat mung andon liwat. Ding lagu 1 2 3. Dunya kang siapa sing liwat nikmat dingin angel ngaji karo wong tua kayak niku diwaran nikmat dingin buru-buru liwat bae mbu kita mah pegel pisan marai wong babadan ki ya nikmat liwat kuping bakawis jam rolas kayak kenen temennya nikmat dingin koneli sampai merem buat kita tak bener liwat ulangi ah sing kompak ora camplang wong yo 1 2 3 dunya kang nik mung andon ulangi ketinggian kulai salah kone asale ratmina ya kak nangis men mengguri kak luwi enak maning kone kule beli kuat bokatan serak cah nutugi panggungan yang kene bae pira madura komong kene ado kule ulangi ah sing kompak yo dunya kang nikmat mung andon aja sampai besuke dilandrat karena seneng ngelakoni jangan jaki isun wis kepengen ngerubah diri taat Allah lan kanjeng yen sira arep nglakoni dosa beli susah sira ngampiri kita sebab iki dunyane wis tua banjir lan gempa ngelingna kita banjir lan gempa kita ratmina ayu mangkat sekolah just sing mangkat ngaji ya salah wong ngajaknya tobat jebule sekolah ngaji anak kang ning sawah ora camplang dari jawab ratmina ayu mangkat tobat sekolah mana sekolah mah bengen lagi edan lagi dikemat ning kang
Ya bener lagi dikemat mah lagu ya. Niki baterai entok. Tukang sone enak rongok na beli mikirnya baterai. Baterai entok pang nang kiai. Aduh. Wong tenaja ada kalingane zaman Ratmina. Ya zaman Ratmina ka. Ratmina ayu mangkat sekolah. Wingi paguru nakoni. Aja sampai ora tahun kian oli bengen kan mak bengen kin madadi mangkat tobat karo Gusti. Alhamdulillah. Sing terakhir nomor 4 jare Syekh Mutawali Asy'arawi tingkatan rezeki niku napa Kang? Waridha rabbil alamin fahuwa tamamur rizki. Sing nomor 4 tingkatan rezeki niku waridha rabbil alamin oli ridone Gusti Allah fahuwa tamamur rizki iku sempurnae rezeki Pak. Duit akeh, awak waras, anak nurut mung ora oli ridone Gusti Allah. Enak enak. Maka terakhir sempurna rezeki oli ridone Gusti Allah ben bisa kumpul maning kaya bengikian karo pemuda ora urus ning jero swargane Gusti Allah kabeh. Allahumma miftahul jannah la ilaha illallah mif jannah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wis mono bae kang kula sampaikan, moga-moga ana manfaate lan barokahe. Kapan-kapan Gusti Allah ridho, moga-moga bisa ketemu maning orang ning dunya sampai tekan ning swarga. Amin Allahumma ya rabbal. Cekap sementen ceramah saking kula salalan lepat nyuwun pangapura yen kula niki wis pastine lali tuku rantang plastike kuning bokat kurang bisa ngundang. Ya iya gampang wis. Wallahu a'lam bishawab. Kang MC sing dongak Kiai Abdul Muthalib mawon. Boten Kang Abdul Muthalib mawon. Langsung mawon. Borongan berarti. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim waladdallin. Allahumma sholli ala sayyidina habibina syafina wa karimina wa dukhrina wa maulana Muhammad wa salim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala kulli sadatina ashabi rasulillah ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma ighfir lana wa li walidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sholatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdilana biha jamil hajat wa tutahhirna biha min jami' sayiat wa tarfa'una
wa tuballighuna bi aqsal ghayat min jamil khairat fil hayat wa ba'dal mamat. Allahumma tsabbit imanana fi darid dunya ila daril akhirah. Allahumma ja'alna wa auladana wa nakhus wa khosatan putra putri wong tenajar tengah min ahlil ilmi, min ahli sujud, min ahli salat, min ahlil Qur'an, min ahlil khair, wa la taj'alna wa iyyahum min ahli tayra syari innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana inni askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in 'inda baitikal muharram. Rabbana liyuqimus sholata faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minat thamarati la'allahum yashkurun. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.